kerja. Iya, oke, hari ini gitu. kita melakukan pengecekan ya. Wewe, ujung pengen pengalaman kocok-kocok. Sebuah radio ICOM. Ngajak nah, beda ya. Suaranya bening. Oh, badilah yangku. Kita lihat powernya ya. Ngomong kamu. Ya, powernya aja ya. Halo, kontak Lek Aji. Apa ganggu? Kontak masuk, selamat pagi menjelang awan. Lek Aji kontak. Assalamualaikum, selamat pagi. Iso tekan pura iki lek radio cilik iki. Tak cilik kok ganti. Tekan-tekan ae, tak tampo yo sinyalis paru tadi. Ngono iki lek ora kira. Nek kok ora tok ngerti tak kene dadi lek kok. Nah, 14 sesorang ana iki, praya ngepriki. Nggih, tesih ngebri gak lek. Nggih mirengke tesih. Cuman rada rada anu lek, rada ngemang hemat tenaga iki soalnya kan sasine bulan Ramadan. Nggih wonten kesibukan-kesibukan lain, golek-golek mboke menir, golek samben, golek pekerjaan sing sekeca, sing sae, sing diridhoi ya Allah alamin. Ngoten lek, ngecek niki pripun lek kualitas swara wonten gangguan swara Grindel nih kok, tesis cetak nombor tentu gimri kau ganti. Cetak. Grindel background ya, berhubungi tak keramu anu re, radio musim bermasalah noise mobil. Kadang-kadang kau dengar lihat terapi orang sini, ngapa? Ya karena noise mau toh background. Oh ngata nih, yang penting sakit tuh gimri kau, ngebri kalle sinten mau rencangnya lek. Ngapunten mengganggu. Nah, grindene mati. Niki pripun? Suara-suara yang di belakang iso cetha ora lek ganti. Iki yo suara background-e ya resik to, ada ono suara-suara yo ada ono. Wong Mbak Mimin wong kono, mereka ngapus ono. Terati suara nanti suara tiga bongoran. Ono iki rasa iki ada ono background-e. Roger, cul. Kable ucul. Ngapunten. Lek ngaji maturun repot dan konteknya silakan dilanjut lagi. Trimo ngecek nek menawa ije iso digawe ngelojer. Maturun ya lek. Salam kanggo kanca-kanca. Itu lek ngaji dilanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi kabel ini lepas satu. Iya, demikian review di kali ini ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.